Ngene ya. Ya apa merusak nama baikmu toh? Ya ora. Wis Lah kok mirip yo apa? Mas. Yo. Sopo? Kowe mau Kowe ya? goncengan to lang aku loro. Lah wi lho. Ora apa. Patak iku lho wis pae. Enek bengkel kok ya-yaan iki. Yo ben to aku cah nomok. Jarene masa muda tidak datang dua kali ya. Itu aku udah ngalamin apa? Gue motor ireng mau. Alah ben lho ning Google gonceng cewek kinis-kinis. Cae dhuwure padha karo kowe. Sopo lho, Mas? Mama lo. Tahu? Apa jarene Mas Haji? Utuh. Mama. Apa mah di banter aku. Cae dhuwure padha karo kowe rek enek Mas. Kowe dhuwur maneh kok. Wis kan mau Leve. Mamai, mbahmu Mas Haji, mamamu.